Están en el tubo. Selamat pagi semuanya. Kau miliki ya. Iya banget, makasih. Kekian gaya. Anu atas wis sing iwak daginge. Endi anu nih, sing anu lho, ayam. Ini rebose landang setruk. Bagianku entah ada panas. Oh, bentar nih. Duh, sing ayam. Ada. Masya Allah, aku mau negor ini di sing ayam. Sing ayam atos. Sing, sing daging sing atos. Masya Allah, stik loro lo, stik daging karo stik ayam sapi. Tintane party. Sumpah iki nenek rekotane, aku ngomong gurine di sing ayam. Sing anu atos, lan buya bos atos. Lho sing daging atos, sing ayam ora. Terus. Are tak pangan. Entek. Iki mau sing entekne party ya bebas. Sekarang memang jokah lho, sing tak jelas ini live pertamamu lho. Yentek musuh gaglak iki. Angger ngerti aku live mangan mesti wonge ning kamarku. Endi kok kae?